Muga-muga Blitar aman. Muga-muga Serang aman. Muga-muga Panggung Rejo aman. Amin. Allahumma amin. Para jamaah sedaya, Bapak Ibu kaum muslimin muslimat, warga NU khususipun, mugi-mugi istiqomah nderekaken Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi sak keluarga ditakdir ahli sunnah wal jamaah. Mugi-mugi sak keluarga katakdir gampil enteng kelampai taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi keluarga ayam tentrem, makmur sejahtera lan barokah. Mugi-mugi anak-anak, putri-putri, putu-putu, mantu uripe ketonto kanthi sae. Sae dunyane, sae akhirate. Amin. Allahumma amin. Sakit kula terusaken ngaos. Adik-adik yang di depan enggak bareng rame. Terus kalau enggak terlalu berat, niko sakit geser titik ben mboten ngalangi jamaah. Sing patus foto-foto ini menawi mboten keberatan. Sakit kula sambung nggih. Ngeten para rawuh. Negara besar paling islami, penduduk islamnya paling banyak iku Indonesia. Kalaupun islam alirane macam-macam, dari sekian banyak aliran itu yang benar ahlus sunnah wal jamaah, Indonesia lah negara muslim dengan berhaluan ahlus sunnah wal jamaah. Nggih wonten lintune tapi didik. Menawi ukuran negara Islam itu jumlah masjid, Indonesia ini negara dengan jumlah masjid sekitar 1 juta masjid. Mboten enten sing ngungkuli. Indonesia enggak ada pesantren 30 ribu lebih. Mboten enten sing ngungkuli. Anak-anak santri Indonesia sing apal alfiah kula dikumpulaken 50.000 luwih. Boten enten negara Islam di Arab dimanapun ana rakyate 50.000 apal alfiah iki gawe. Kecuali teng Indonesia. Jumlah hafid Quran terbanyak juga Indonesia. 100.000 lebih. Jamaah haji, jamaah umroh paling kathah ugi saking Indonesia. Lah gitu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Makam wali, makam ulama dijaga dengan baik, dirawat dengan baik, diopeni, diziarahi utuh njletuk. Niku teng Indonesia. Teng Arab krono kenek Wahabi, kathah makam wali diratakan dengan tanah. Kathah makam ulama digusur pakai bulldozer. Indonesia luar biasa berurau. Negara yang punya makam wali ulama mulai Aceh sampai Papua ada 500 makam lebih utuh. Itulah Indonesia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu ajaran dan pengamalan beberapa negara Timur Tengah yo ahlu sunnah, tapi nyatane mboten iso ngamalne secara besar-besaran. Teng Saudi Said Maliki ahlu sunnah, Sayyid Ahmad ahlu sunnah wal jamaah. Tapi jenenge arep ngenene haul nggih mboten iso.
Arep ngene-ngene maulid nggih mboten iso. Mengke dibubarakan kalih polisi. Suriah kathah ahlu sunai. Tapi ndelalah pemerintahe komunis. Sehingga umat Islam juga agak kesulitan mengamalkan ahlu sunnah secara besar-besaran. Yaman rodok lumayan kathah ahlu sunnah. Tapi krono Yaman iki perang saudara juga kesulitan mengadakan maulid, manakib besar-besaran. Hanya di Indonesia, negara yang mana umatnya rata-rata ahlu sunnah wal jamaah dan bisa mengamalkan secara besar-besar. Menawi haul teng kedinding Ki Asrori, haul Syekh Abdul Qadir al-Jilani teng Surabaya, niku perkiraan 300 ribu lebih. NOHSN, zaman kula rumiyin, Hari Santri Nasional, Istiwa Sakubro teng Sidoarjo, niku perkiraan 1.200.000 jamaah. Ngeten iki Indonesia saged, teng Arab mboten saged. Para rawuh, krono Indonesia Islamnya luar biasa, maka sejatinya menjaga Indonesia niku sama dengan menjaga Islam. Krono Indonesia ahlu sunnah wal jamaahnya luar biasa, komitmen mencintai Indonesia, komitmen setia pada Indonesia, komitmen menjaga mempertahankan NKRI. Niku sejatinya komitmen menjaga Islam, ahlu sunnah wal jamaah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Krono mriki kiyaine paling kathah, hafid Qur'ane paling kathah, masjide paling kathah, makam waline paling kathah, hafid Qur'ane paling kathah, sakjane sungguh-sungguh mempertahankan menjaga Indonesia niku yo dalam rangka menjaga mempertahankan makam para wali kula wau. Joko mempertahankan puluhan ribu pesantren. Milo lek coro NU, joko Islam wajib, joko negara juga wajib. Mencintai Islam wajib, mencintai Kanjeng Nabi, menyempurnakan iman, mencintai tanah air, bangsa dan negara juga bagian dari kesempurnaan iman. Hubbul waton minal iman. Para rawuh, nek ngisruh agama haram, ngacau agama haram, ganggu agama haram, maka ngisruh mengkacau ganggu negara hukumnya juga haram. Sebab lek negara niki kacau, kisruh diganggu, TPQ macet, madrasah macet, pesantren macet, Jumatan raiso, wong negara perang saudara. Maka 22 Oktober Mbah Hasyim As'ari mengeluarkan fatwa tentang wajib jihad bela NKRI, tentang wajib berangkat ngusir penjajah. Yang fatwa wajib berangkat ngusir penjajah, wajib ngusir tentara nikah, wajib bela NKRI, fatwa itu terkenal dengan sebutan resolusi jihad.
Orang Wahabi bertanya, orang Hizbut Tahrir, orang aliran radikal bertanya, wong Indonesia duduk negara Islam, lah kok wajib dibela kuwi piye? Wong Indonesia tidak berdasar Quran Sunnah, kok wajib dibela kuwi piye? Wong Indonesia berdasar Pancasila, UUD 45. Lah kok jerene lek mati bela Indonesia, irose mati sah, nalare piye? Nah, nalare sampun kula aturaken wau para rawuh. Indonesia punya 1 juta masjid. Joko membela Indonesia, sejatinya joko dan membela 1 juta masjid. Pertanyaannya, tidak sahidkah tentara atau pahlawan yang mati membelani 1 juta masjid? Sahid apa itu? Sahid pol. Tidak wajibkah berjuang membelani 1 juta masjid? Wajib apa itu? Wajib. Nalari bahasa ini ngoten niku. Ojo mung delok mereke negara. Mereke cape cap negara Pancasila. Tapi deloken isine. Isine umat Islam terbesar 240 juta ada di Indonesia. 100 ribu hafid Quran ada di Indonesia. 30 ribu pesantren ada di Indonesia. Ratusan makam wali ada di Indonesia. Tempat kita sholat, tempat anak putu ngaji, tempat kita jumatan, tempat kita pengajian, tempat kita dikubur, tempat kita ditahlili, sedoyo niku teng Indonesia. Jogo dan mempertahankan Indonesia, sejatinya jogo niku sedoyo. Wajib napa mboten? Wajib. Merdeka. Merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tondo-tondo bahwa pahlawan yang bela negara Indonesia niku katakdir mati syahid. 1-2 Tenggondang Legi Malang, ketika pemerintah sampun gadah taman makam pahlawan khusus makam kangge taman makam pahlawan, akhiripun pahlawan yang dulu kepeksa dikubur teng kuburan umum niku dipun bongkar dipindah teng taman makam pahlawan. Niku lho tasik kata sing utuh. Tondo banget kalau mereka diridhoi Gusti Allah. Sakit. Padahal lek dohire yo mbela negara. Lah mbela negara kok sahid kuwi piye? Aja mung mok delok dohire mbela negara. Tapi mbela Indonesia niku mbela Islam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, lek ene ustaz dari luar NU mengatakan Pancasila kafir, mengatakan Indonesia togut, mengatakan bela Indonesia tidak mati syahid, boten usah dikuku, boten usah direken. Sak ngalim-ngalime wong kuwi orangnya apa-apanya dibanding ngalime Mbah Hasyim As'ari. Mbah Hasyim As'ari sing apal ewon-ewon hadis ngunwe sik berpendapat NKRI harga mati. Mbah Hasyim As'ari sing ngalime kaya ngunu sik berfatwa wajib perang bela negara Indonesia.
Lah kok ana wong ilmune rane apa-apane dibanding Mbah Hasyim As'ari? Kok wani berpendapat beda, bertentangan dengan Mbah Hasyim As'ari? Yo ora usah di Lek enek dokter spesialis setelah meriksa panjenengan, dokter dawuh penyakitmu niki bu obate niki. Mari ngono-ono cah ngarit mung tamat SD. Nentang pendapati dokter spesialis. Sing mok gugu sapa? Masuk cah ngaritan. Ya ora to. Sing dipercaya, sing ditepengi nggih dawuhe dokter spesialis. Nah, dalam fatwa tentang wajib bela negara yang kita ikuti, fatwanya Mbah Hasyim As'ari. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah, sungguh Indonesia wajib dijogo tenan. Krono sak sumerep kula, Malaysia yang dulu sami kalih Indonesia, mayoritas Islam, Islame meh 90%. Hari ini kirose Google, Muslim Malaysia karek 23%. Sementara Muslim Indonesia panggah kisaran 90% kurang titik. Pinter negara Indonesia para rawuh njogo agama Islam. Arab Saudi pusat Islam dipun sensus, baik Saudi yang asli Saudi atau Saudi yang pendatang dari luar negeri, di sensus non muslime 20%, Islame karek 75%. Indonesia panggah sekitar 90%. Hebat Indonesia. Mesir 83%. Indonesia panggah sekitar 90%. Singapura biyen Melayu sami kados Indonesia, rata-rata Islam. Saniki Islame karek 14%. Bangsa sing paling pinter lihei joko Islam niku ya bangsa Indonesia. Wajib lho para rawuh mencintai, setia, membela NKRI harga mati. Ngerti kan? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh, sak nasionalis-nasionalis wong Indonesia, tokoh nasionalis pol niki ya Bung Karno. Ora enek wong nasionalis menyangungkuli Bung Karno, lha gitu. Ora enek wong nasionalis ngungkuli Bung Hatta. Tapi nasionalis kaya apapun, Bung Karno ya khataman Quran. Bung Karno yang berjasa bangun makam Imam Bukhari tengene Rusia. Bung Karno setelah makam dibangun, khataman Quran teng makame Imam Bukhari. Indonesia ini sak nasional-nasionale panggah sholat, sak nasional-nasionale panggah ngaji. Arab para rawuh, Yaman yang nasionalis itu komunis. Pimpinannya Muhammad Ali Soleh. Kumpulannya organisasinya namanya Al-Husi. Madhabnya Syiah Zaidiyah. Partainya komunis. Suriah komunis. Libya komunis. Irak komunis. Indonesia ini ku yang nasionalis bukan komunis. Senajan wong nasionalis yo panggah tahli
tahlilan kuilo Indonesia. Lalu senajan nasionalis yo panggah Jumatan, senajan nasionalis yo panggah jamaah Indonesia baru-baru dan top tenang. Timur Tengah lek gerakan Islam, gerakan jihad, gerakan dakwah mengkafir-kafirkan negara ini diri. Indonesia NU, gerakan dakwah, gerakan Islam, ngadepne pondok madrasah teng budi-budi. Tapi sak Islam-Islame kiai NU yo panggah NKRI harga mati. Indonesia niki sing kiai ini Pancasila pol, sing nasionalis salat pol. Sehingga enggak mungkin Indonesia perang saudara antara kaum agama dengan kaum nasi nasional. Paham napa mboten? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Husmus dawuh bagi orang Indonesia, you tidak bisa jadi nasionalis sejati kecuali benar-benar beragama dengan baik. You tidak bisa menjadi ahli agama dengan baik kecuali Anda juga punya hubbul watan minal iman, kesadaran mencintai setia membela bangsa dan negara. Ini poin pertama, HSN, Hari Santri Indo, Hari Santri Nasional Indonesia. Kita tegaskan kembali bahwa ber-NKRI, bernasionalisme, mencintai tanah air, itu bagian dari ajaran Nahdlatul Ulama. Monggo sareng-sareng nyanyi Padamu Negeri. Nggih. Kayak bukti secara lisan bahwa kita benar-benar setia mencintai, menjaga, mengabdi kepada Indonesia. Satu, dua, tiga. Padamu Negeri kami berbakti. Padamu Negeri kami berbakti. Padamu Negeri kami mengabdi. Bagimu Negeri jiwa raga kami merdeka. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nomor kali tentang ahlu sunnah wal jamaah. Kenapa NU kok ahlu sunnah wal jamaah? Satu, hanya ahlu sunnah wal jamaah yang gelem nerimo hadis Nabi, sing purun nerimo sunnah Nabi utuh 100%. Niku namung ahlu sunnah wal jamaah. Jenengan lek medal saking NU, jenengan lek medal saking ahlu sunnah, rakroso orang ngerti ternyata diam-diam tidak mengingkari sunnah Nabi 1, 2, 3 dan seterusnya. Ojo sampai metu teko NU, ojo sampai metu teko ahlu sunnah wal jamaah, khawatir kurang ngerti rakroso lah dibaik diajak ingkar sunnah. Contoh beriki enten buceng ungkur-ungkur mboten. Selamatan di rumah duka, lek mayite pun dikubur, rombongan Pak Mudin sampun wangsul teng rumah duka, dipinaraken kali tonggo-tonggo dulur konco, dipinarakne paringi dahar kenduren. Nggih. Buceng ungkur-ungkur. Kuwi hadise Bukhari.
nomor gangsal ewu sekawanatus pitulas. Isi hadis niku nalika Siti Aisyah keseripan mayit dikubur sing takziah umume padha wangsul karek dulur tangga kanca kalih Aisyah dimasakaken masakan mateng. Aisyah dawuh monggo dipun dahar. Kanjeng Nabi dawuh daharan ngeniki iso gawe ayem tenang atine wong sing tasmari kesusahan. Berarti uceng ngumpur-ngumpur selametan genduren setelah mayit dikubur cocok karo hadis Bukhari niki napa mboten? Cocok. Lah ngono kuwi lho kadang ustaz di luar NU malah ngarom-ngarom nih. Mereka lek ceramah haram masak-masak di rumah duka. Haram makan bareng kenduri di rumah duka. Kek kita ni tiang awam. Ya pusono ya raro. Gitu? Nah, timbang diapusi alu wong derek kiai mawon. Alu wong derek NU. Lek derek kiai, derek NU, raiso diapusi. Kok raiso? Satu, lamun neng kene ana pengurus NU dawuh aneh-aneh. Rapodo karo dawuh Gus Imam Blitar biyen. Yo rungkat to. Halo. Lamun neng kene ana ustaz NU pani dawuh nabrak lir boyo. Yo nyungsep to. Teng NU kiai ewon. Dan podo pendapate unut-unut kabeh sayidina kabeh tahlilan yo tahlilan kabeh wiridan yo wiridan kabeh traweh 20 yo 20 kabeh Fatihah bismillah yo bismillah kabeh arep aneh-aneh ra iso terus teng kiai-kiai NU pondok NU lek ngaji kitab hadis santri ini nyekel kitab kiai ini nyekel kitab prono podo-podo nyekel kitab nek kiai ini nambah-nambahi hadis palsu ya konangan toh pung podo nyekel kitab nek di luar NU biasanya pakai ceramah namun ustati nambah-nambahi hadis jamaah ya gak weruh lumun iki lho karo rawu. Ndere NU mahfud, gak kira diapu, diapus. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wong NU lek kondo, aku iki wong Karangsono. Ya Karangsono tenan. Aku iki marzuki buyute Mbah Karim. Mbah Karim kuwi Bapak Ipun Mbah Yeri Juan Karangsono Kanigoro. Wong NU ngomong ngono ya tenan. Halo. Mbah-mbah kula nasab saking Banten ya tenan. Wong NU mboten ngapusi karo orang. Lek liyane iso ngapusi. Kondo kami anak cucu enarok iso-iso tiba-tiba duduk halo ya dere NU mawon ahlus sunnah wal jamaah satu contoh buceng ungkur-ungkur yang oleh beberapa ustad di luar NU diharam-haramakan ternyata dalile sahih Bukhari. Ganjaran ini nyelameti mak bapak ini ku nyampe teng mak bapak no pembetul lek nurut NU nyampe lek nurut liani NU putus reso nyampe padahal hadis Bukhari nomor kalehewu gangsalatus widak tigo wonten tiang jaler soan
Nabi, mak kula sampun sedo. Menawi kula ngenekne acara sedakoan. Selamatan lho. Ganjarane kula niataken kagem mak sing sedo. Napa ngoten niku angsal? Napa mak kula ya oleh bagian ganjaran? Di hadis Bukhari itu Nabi menjawab na'am. Apa na'am? Na'am. Ya. NU sami. Nurut keyakinan NU ora rawuh. Yasinan gawe wong mati bener. Tapi tirose kanca di luar NU gak enek dalile. Lah monggo ditingali ten kitab hadis Bulughul Maram. Halaman 107 dinyatakan sahih oleh Ibnu Hibban. Kanjeng Nabi dawuh, "Iqra'u 'ala mautakum Yasin." Wong-wong sing wis mati kuwi wacana surat Yasin. Niku perintahe Nabi lho. Lah kok iso kanca di luar NU ngarani bid'ah? Tirose enggak ada dan bahaya lho. Wong awam melok golongan di luar NU bahaya. Kuatir diapusi gak wer. Dan kulo bersyukur boro rawuh. Alhamdulillah. Sering kulo sampai nengeten iki. Ternyata beberapa tokoh di luar NU malah sakit nampi. Boten malah nesu. Malah nampi terus berubah. Satu dua putranya tokoh organisasi mereka dipondokaken teng kula. Alhamdulillah. Kula terusaken tentang ziarah kubur. Wong NU ziarah dongak ni ahli kubur kali betok kembang gini wong nggih. Tirose kanca di luar NU khurafat. Tirose kuwi kejawen. Tirose kuwi iso sirik. Sirik piye? Wong ziarah kubur sunnah. Sirik piye? Wong jaluke ya Allah bapak kula niki jenengan ngapura do dosane. Kok sirik piye? Lah kok gawa kembang? Hadis riwayat Bukhari nomor 216. Hadis riwayat Bukhari nomor 216. Teng mriku isine Kanjeng Nabi menziarai dua makam yang ada di dalam kebon kurma. Kali Kanjeng Nabi digawakne papah kurma. Blarak kurma sak papah. Ditumpangne teng dhuwure kuburan. Sambil Nabi ndonga, muga-muga Allah ngentengne azabe mayit iki. Pokok godhong kurma iki durung bari. Niku lho hadis Bukhari. Nabi ziarah NU ziarah podo. Nabi ndongakne muka-muka mayit enteng siksane. NU ya ndongakne mayit podo. Nabi nggawa blarak kurma. Wong NU nggawa kembang kacek titik. Tapi malah api. Kembang kui ya seger ya wangi. Lek blarak kurma seger tok ra wangi. Lek minyak wangi tok ra seger. Lek kembang ya seger ya wangi. Segere kembang dadi sebab mayit dientengne azabe. Bondo wangi diremeni malaikat rahmat.
hati singgai belarak kurmo, teko jowo kiai kepingin nambah ganjaran, boten gowo belarak kurmo utawa klopo, tapi ngangge kembang ben oleh kesainan loro. Segere kembang meringankan azabnya mayit, bondo wangine kembang diremeni malaikat roh rahmat. Menunggu lo kiai Jawa. Lalu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lalu kathah tiyang NU senengane ngimami maca kulhu, traweh senengane kulhu apa Al-Baqarah bu? Traweh lho kulhu toh. Ulang ngimami maghrib wis langganane rakaat kedua yo kulhu. Wong NU ngono kuwi. Apa ya enek dalil orang ngimami suka baca kulhu? Wonten riwayat Imam Bukhari nomor 774. Wonten sahabat Ansor dipun tugasaken ngimami teng Masjid Kuba. Lah anggen ngimami niku aneh. Saben wayahe maca surat mesti maca kulhu. Mriki sik lumayan. Kulhune rakaat kedua mawon. Sing pertama sik kuliah alam nasroh ngono. Iki nek sahabat rakaat pertama kulhu, rokat kedua yo, wis pokoknya main kulhu tok wis. Ditimbali karo Kanjeng Nabi. Dipun tangkleti. Nyapa kowe kok maca kulhu terus? Sahabatku njawab, "Inni uhibbuha." Estu kula niku pancen remen seneng tengene surat kulhu. Saman yo seneng toh? Nabi terus dawuh, hubbuka iyaha adkhalakal jannah. Yo krono kowe seneng kulhu kuwi lho, besok kowe karo Allah dilebokne swarga. Berarti bener apa salah ngimami kulhu? Bener apa salah? Bener. Api apa elek? Hadisi sahih Bukhari, sunnah apa bid'ah? Ya sunnah. Milo ONO wis gelis ganjarane ka. Terus NO lek ngimami bismillah. Apa Nabi yo bismillah? Nggih. Hadis Bukhari nomor 2046. Anas bin Malik dipun tangkleti. Anas, Kanjeng Nabi kuwi lek maca Fatihah piye to? Anas menjawab, macane Nabi per ayat dawa-dawa. Kanat qira'atuhu maddan. Banjur maca dimulai dari bis. Bismillah. Sami NU nggih ngoten niku. NU kunut subuh. Sampeyan tak paringi bocoran. Sejatinya fatwa resmi Muhammadiyah. Fatwa resmi Muhammadiyah memerintahkan maca kunut subuh. Allahumma hdini fi man hadai. Fatwa itu ada di kitab himpunan putusan Majelis Tarjih Muhammadiyah halaman 86. Maaf, 82. Dan di kitab fikih Muhammadiyah jilid 3 halaman 23 juga menyatakan kunut subuh niku sunnah. Hadis Bukhari nomor 1001, hal qanata Rasulullah fi salati subhi. Napa ta Rasulullah maus kunut ing dalam sholat subuh?
Sahabat menjawab, na'am ba'da ruku. Nggih. Kanjeng Nabi subuh mau sunut setelah bangun dari ruku. Padha ora? Padha. Jenengan bu lek melo ora NU. Ora diulang ini iki kabeh. Bahkan kadang diajak mengharamkan. Engka mongko hadise sahih Bukhari. Wiridan. Cara NU mantun jamaah wiridan diwaca banter. Kanca di luar NU sebagian mengharamkan wiridan. Hadis Bukhari Fathul Bari juz 2 halaman 324 menerangkan bahwa zikir dibaca keras ba'da sholat namanya wiridan. Tradisi itu sudah ada sejak zamane Kanjeng Nabi. Loh kurang genah piye. Pokok tak jaluk panggah NKRI harga mati terus panggah derek Nahdlatul Ulama ben ora kapusan. Nomor 3 para rawuh, monggo ngatosaken pendidikan putra. Sekirane putrane pinter, ojo eman-eman dodol gelang. Ojo eman-eman dodol kalung. Mak kulo, bapak kulo, ngantos gadah putra kulo doktor, adik kulo lurung ke master, tak tunggalani. Kranten komitmen mak bapak kulo, kelangan pekarangan ramah salah. Sing penting anakku pinter. Yo soleh, yo ngalim. Perkara dodol pekarangan nggih biayai anak. Lah sok lek duwe rezeki yo di dituku maneh. Alhamdulillah para rawuh. Yang dilakukan mak bapak kula mboten salah. Biyen dodol tanah titik. Sakniki pun saged tumbas tanah sapirang pirang. Pondok Sabilur Rosyad sing kula pimpin sakniki pun dadi 8 pondok. Dan gak sedikit para rawuh wonten sing setengah hektar, wonten sing sak hektar, wonten sing turung Surabaya Wiyung. Nanajan senajan mung 2000 meter tapi ning Surabaya regane ya larang. Teng kidule panjen 2 hektar 600 dan yang lain-lain. Ojo eman-eman ngetokne biaya lek panjen anakmu bakat sekolah. Sepisan kangge ngangkat derajati wong tuwa. Ping pindho negara niki penduduk mundhak kathah. Tentu lahan pertanian semakin berkurang. Lek lahan pertanian semakin berkurang, gak bisa mengandalkan pertanian. Yang diandalkan harus ilmu teknologi. Anakmu tamat Brawijaya, doktor, ora mok sangoni sawah urip, Bu. Hari ini kula angsal aplutan salah satu santri kula badhe berangkat teng Jerman program doktor menemukan alat kados panel untuk menangkap energi matahari. Tapi mboten damel panel, cukup damel semacam lensa mawon. Tipis, regane murah, mengke tempelaken teng gendeng-gendeng terus diparingi alat kabel nopo-nopo damel bawa ke mesin kotak box damel nyimpen listrik. Niku mengke pun saged damel sumber listrik. Ngono kuwi lek wong duwe ilmu.
Mboten kurang. Lare-lare Indonesia yang teng Korea sing mboten patek duwe ngilmu, ijazah namung SMK, gajine 20 selawi. Tapi sing master, sing doktor teng mriko dosen di atas 100 juta para rawuh niku lho ilmu. Halo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula lek rodok kesepen duit cukup nulis damel bahasa Arab atau apa, damel artikel, mengke kula kirim teng jurnal, diterima gang gilu, ditransfer para rawuh. Ora mek kur 5 juta 10 juta ya akeh. Wong jurnal internasional kuwi lho wong Blitar niku nyuwun sewu. Di mana-mana terkenal, kesadaran pendidikannya sangat tinggi. Muka-muka wong mriki yo ngono kuwi. Braine dandan rodok dikurang. Dana glowing yo rodok di pegawai negeri PNS guru teng Kabupaten Malang niku ribuan asline wong Blitar. Ra percaya lek Sabtu sore ning ondalan wong padha mulih. Ewon para rawuh. Lek bodho ewon wong padha mulih kok Malang ning Blitar. Engko Ahad sore ngetan malih sebab sesuk mulang. Dadi akeh PNS Malang kuwi asline yo pates panggung rejo. Apa meneh? Binangun wono Tirta Tumpak oyot ngono kuwi. Tumpak sungu. Tumpak oyot. Wong Blitar pokok panggah sregep sinau. Senajan mriki mungkin rapate subur. Tapi dengan ilmu cah Blitar di mana-mana sukses. Masih kula dhewe ya cah Karangsono. Karangsone Blitar ora ta? Asli Blitar. Rektor Malang biyen Pak Prof Mujiono. Pak Prof Muji Blitar. Rektor Unisma Pak Prof Sodikin Blitar. Halo. Blitar dilawan. Tapi yo sinaune sing tenanan. Terus sah Blitar lek ning Malang ning dindi. Manggeno pondok. Koswi siji rapate aman. Kadang teng kos-kosan cah wedok ayu digendak. Wong cah ayu. Dan cah wedok lemah gak bisa menolak. Hari ini diparani menolak, sesok parani neh. Dan kadang-kadang nyun sewu bahaya nih. Diparani moro-moro nyun sewu, moro-moro diambung. Dan wis disiapkan kamera track. Mari ngono diancam. Iki lho, gambare wingi. Aku lek njaluk neh ra oleh tak sebar lho. Ono. Wis sebar wedi. Akhirnya diwei neh. Bahaya ora? Bahaya. Dan tidak sedikit yang kuliah teng Malang mulai rata mat meteng bisa. Ya lek halal badi. Wong barang haram mau badi teko ndi? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Aja kos siji rapate aman. Ping pindho berbiaya tinggi.
bayare ya gak murah. Mondok mawon. Siji aman. Sak dablek-dablek kecah manggen pondok. Sak ora-orane sik krungu adzan. Lumayan toh? Sak ora-orane sik jamaah masih ora ketang seminggu pisan. Sik lumayan. Sak ora-orane sik krungu ngaji kiai najan ngantuan. Sik selamat. Dan yang enggak kalah penting dari itu oleh barokah dongane ki ya. Mengke nglamar teng Mantulogo. Nglamar teng MTS tinggi misalnya karo enek tulisan alumni pondok Eki Marzuki ngono rada mandi lho kandhani ra percaya panggah bati mondok iku dan aman budal NO mulih tamat yo panggah NO. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang gak kalah penting murah meriah. Ngen kula pondok putri. Uang makan 350 sak bulan. Mangan ping telu. Berarti sedina niku mung sekitar 12.000. Nah, 12.000 mangan ping telu warung di. Kiai di mana-mana pokok kiai tenan, kiai NU tenan, ora bisnis, ora komersial, demi mengkader kader NU, mati boleh aku mati, wis enek sing nerus nih, kiai NU tenan, wani rugi berorawuh, wani kelangan sing penting besok aku mati, enek alumni sing nerus nih, perjuang. Penak mondok tenang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nggih. Ngeten iki winginane padha nderek tes ujian PNS. Winginane 4 hari yang lalu. Nggih ta? Padha laporan teng griya. Mbah kula lulus ya. Mbah kula lulus ya. Mbah kula lulus. Wong cah pondok arep garap soal di sholawati sik toh. Panggah barokah. Tengene Kalimantan benjing kula terbang teng Kaltim. Niku kawatah nggih tiang Blitar. Ketua NU Balikpapan Ki Mukhlasin niku selo tumpuk. Sila tumpuk uling ini ku Blitar nopo Malang wi. Lho. Sila tumpuk uling ini lho Blitar nopo Malang wi. Blitar. Jajaran Suryae Pak Waros. Niku kawet dusan. Blitar nopo duk wi. Lho Blitar nopo duk. Roes Suryae Bontang tapi nembe sedo. Pak Hambali Al-Qorek Nasional aslinya Mbangle Mbangle Kanigoro ini Blitar apa Kediri? Lurah teng Balikpapan, Balikpapan Pak Slamet alumni Mantulogo wicah Blitar apa orang? Dan Blitar teng pundi-pundi sukses. Tapi yo sregep sinau ngono lho. Aja bolak-balik kim-kimane iso apa? Wong kim-kimane ra duwe masa depan. Halo. Kula dek kapane ngaos teng Merauke. Wonge sugih-sugih sawahe hektaran. Ajeng ceramah Indonesia terus
diselang. Yai, namel basa Jawa mawon. Iki piye dong, nek Merauke kok njaluk basa Jawa. Lan jeneng iki dos pundi to? Priki sing kathah tiyang ngeni iki, Yai. Ngeni brek kono. Kuwi Blitar apa Malang kuwi? Tanggone Australia. Wah, jan Blitar iki dos tenan lho. Pak Sakir dosen balaghah UIN Jogja Roe Suryah NU Sleman kuwi asline centong sanan kulon. Wi berita apa Kediri wi? Andane ta. Bung Karno. Malang apa Blitar wi? Pokoknya Blitar barokah. Dan hebat ya wong Blitar kuwi. Rono jan Jawa tenan. Duwe sifat ngalah sabar. Orang ngoyoan, orang serakah. Akhirnya cah Blitar teng pundi-pundi diterima baro-baro. Biyen teng ini Sampit Kalimantan. Entah karena konflik apa kami enggak ngerti. Wong Madura diserang karo wong Dayak. Akeh sing dibelek. Tapi wong Jawa, wong Blitar ya aman mawon nang Blitar dilawan. Kula suwun sedaya mawon panjenengan sak putrane ayo tetep mentingne bibi nau. Kitabipun sing jurusan agama umum, syukur ya umum ya kitab. Dan itu di pondok saged. Putra kula teng UGM wonten. Teng Brawijaya 3. Saniki sing loro pun dadi dokter. Kali hafidoh sampunan. Sampun apal Quran. Saniki angsal beasiswa teng Taiwan. Anak nomor 5, nomor 6. Sing nomor 7 nembe wangsul saking Denmark Eropa. Lu ngono lho lek iso cah santri niku. Qurane yes. Kitabe yes niki ne yo. Ya yes ngono lho. Blitar ora wi. Dadi lek iso 20 taun kas para dosen niku cah ahlus sunnah wal jamaah cah NU akhlake sae adabe sae tapi juga nguasai teknologi boten gaptek syukur alamate panggung lek cah Blitar kui ora kira anti Pancasila. Lek cah Blitar kuwi ra kira nderek radikal. Cah Blitar kuwi mesti sak madya. Ngono ya ngono nanging ya aja ngono. Lek cah Blitar kuwi mesti duwe rumus mendem jero mikul dhuwur. Cah Blitar. Dadi lek iso wong model Blitaran. Ayo ngaji tenanan, sekolah tenanan, sapa ngerti sok Kalimantan bupatine cah Blitar. Papua poldane cah Blitar, ngono lho. Dadi Blitar baro. Penutup yang paling akhir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ibu-ibu sumpeti kupinge. Ra oleh ngrungokne. Paham nggih? Nyun sewu bapak-bapak kula ngandani awak kula barang. Aja wayuh. Wong sampeyan iki dikongkon ora oleh ngrungokne aja. Napa tak keplok-keplok iki? Senajan wayuh kuwi diolehne Quran.
Tapi untuk konteks Jawa, untuk konteks Indonesia, rodok kirang pas. Satu, Arab ni wong lanang oleh wayuh. Sebab wong lanang ni ke aweh neng wong wedok wis ratusan juta. Lamaran Arab seserane ini ku enek setengah miliar. Akad mas kawin di atas 200 juta kuwi Arab. Mangke omah sing nukokne sing lanang. Biaya walimatul urus jutaan sing bayar ya sing lanang. Dadi wong Arab lamun akhire tahun ngarep rabine yo pancen sembodo. Sembarang barang sing bayar sing lanang. Nah, teng Serang ni kuku, sing duwe gawe entek biaya kes sing wedok, gitu. Hasil becean, sebagian genyau utang, sebagian wehne mantu nih gawe modal kerja, ngono toh. Kek mas kawin itu ni mau mangatu sen. Ojo satu so, 500 so. Lamaran mung trimo roti ban karo jadah karo ngono. Nilaine renek 2 juta to. Lamun 10 tahun kasugih sukses. Ilingo sugih mung biyen sing modali moro. Halo. Ora pantes wah aku saiki sugih mampu tak rabine sunah rasul. Jas merah. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Biyen dimudali moro tuamu. Paham? Terus babon Arab karo babon Jawa iku beda. Babon Arab niki kon ngendok 30 gelem. Tapi ra gelem angkrem. Piye Arab iki lho? Ora gelem angkrem ya ora gelem ngopeni anak. Babon Jawa niku kon tirakat meneng ngangkremi ndoke. Walulikur 8 toh walulikur dina lah rapatek mangan rapatek ngombe babon Jawa kon soro demi anak niki gelem kon soro gak patek iso turu demi netes sendok niki gelem niku babon Jawa bodoh kelambiranyar ya rapopo. Blonjo kurang ya ora apa-apa. Lawuh sambel ya ora apa-apa. Babon Jawa ngono kuwi. Halo. Bahkan untuk merintis ekonomi wong sik keluarga awal. Bareng-bareng ngarit lho ya gelem kadang. Sambil matun iki ya gelem. Nggih ta? Sambi unduh lombok ya gelem. Mipil jagung ya. Kuwi lho babon Jawa. Wong Arab rapat nek gelem nyusoni anake dhewe. Wong wedok Jawa masak gelem. Nyusoni anak, ngeloni anak, ngedusi anak, gendong anak ya gelem. Nyinaoni anak gelem. Nunggoki anak ning TK ya. Langit kan? Wong wedok Jawa jak soro demi anak gelem. Riyoyo klambi gak anyar yo gelem. Mung siji sing dijaluk aja nglarani ati. Ngono ta Bu?
kandane. Sak loro-lorone dikeplak. Wirene apa-apane dibanding lorone diwayuh. Napa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lek aku mau keplak loro, Mas. Lek aku mau kampleng loro, Mas. Kowe wayuh atiku luwe. Nah, wong wedok ni lek kesel masak. Keselumbah-umbah. Cek dilarani atine wong lanang liya. Niku mangkele tenanan. Lah wong wedok lek mangkel tenan arep lawan sing lanang rawani. Anak sing dadi sasaran ngono lho. Ya ora? Akhire teng anak kereng. Anak digetaki. Anak dijeweri. Bapak ora ngerti. Anak dicetoti. Anak kui lek ditakut-takuti dilarani, diketak. Nun sewu goblok dadak. Tenan. Kula niki dadi dosen. Ya dokter. Kok arep budal mulang ning kampus dinesoni bunyai. Diketak bunyai. Goblok dadak. Mulang materi perkuliahan menguap wis. Morat marit ra karu-karuan. Lah wis tuwae diketak bojone goblok. Apa maneh sik TK, sik MI, sik SD bendino diketaki ibuke. Ya ketara manut tapi kreativitasnya hilang. Ketara manut enggak ngide. Ketara manut kecerdasannya hilang. Lah generasi ngene iki sulit diharapkan menjadi generasi emas. Lho. Lek pengen anak putumu jancus tenan. Bojomu aja mok larani ati. Halo. Roy ngandani kono apa kono iki? Boten niki wis tapi butuh pemahaman. Butuh wawasan. Sapa ngerti jenengan butuh ngandani mantu. Sapa ngerti jenengan butuh ngandani anak. Ngandani murid. Kula lek ditangkleti mahasiswa. Kyai. Napa tips panjenengan? Kok duwe anak itu pinter-pinter. Tentang kedokteran ini loro juara. Yo sik duwe Quran bareng. Napa kuncine kok anak itu pinter-pinter? Jawabe gampang. Aja mok larani bojomu. Bahagiakan istrimu. Sejahterakan istrimu. Pokok bojomu bahagia. Wong dino-dino sing ngopeni anak niki ibu, ibu. Dino-dino sing dulang ibu sing nyinaoni ya ibu Ibu akan all off, full penuh kasih sayang, tulus ikhlas ngopeni anak. Pokok ibu niku sejahtera, dicukupi, makmur, lan ora dilarani atine. Ngono lho. Hanya lewat keluarga yang sakinah. Hanya lewat keluarga yang benar-benar sejahtera akan terlahir generasi yang baik-baik.
Untuk yang poin tiga niki, kula tutup mengke Ustadz Kiai pun raiso ngengkel. Taman raiso ngengkel kula. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litaskunu ilaiha. Iki enten Pak MJ ini. Di antara tanda-tanda kebesaran Allah, Allah ciptakan untuk kamu azwajan, istri-istri. Ayat ini memberi isyarat rapi loro telu oleh. Kan jama istri-istri lah azwajan. Tapi terus si ayat ini. Tapi lek kue pengen ayem tenteren tenan, keluargamu ayem gak patek banyak gosip. Gak patek onok masalah, sakinah tenan. Litas kunu ilaiha supaya sira oleh sakinah ilaiha maring bojo mau. Monggo dipikir azwaja niki jamak, jamake wong wedok kudune ndomire hinna, tapi kok litas kunu ilaiha berarti koyok-koyok najan rapi luru telu oleh. Tapi lek pengen sakinah tenan, mufrad. Domireha, ojo huma, opo maneh hunna ojo. Ini. Ya berang. Litas kunu, ilaiha opo ilaihima. Opo ilaihina, ayatin di ngawur. Jadi koyok-koyok Quran ini, aku enggak ngelarang rapi loro telu, tapi lek kowe pengen sakinah tenan, besok anak putumu jos-jos ilaiha si jiwai ngunulu. Siji neng kono. Yang ngoborai. Bes. Muka-muka wong Blitar panggah jering. Wong Panggung Rejo panggah jering. Wong Serang panggah ring. Nah, saya tunggu yang taman aliyah di sini, kuliah teng Brawijaya teng UIN, monggo mondok teng kula. Timbang kos biayae kathah. Nggih to? Lek pengin teng SMP, ngen kula sekitar Desember Januari niku pun pendaftaran. Mengke kisaran Maret sampun namun ditutup. Alhamdulillah SMP kulo sampun masuk rodok unggulan dan murah. Nembe juara robotika nasional, tapi namun juara tiko. Niku wis apik para rawuh SMP Pondokan ngoten. Sing SMA anggen kulo saking pondok kulo insyaallah ben taun ada yang masuk di fakultas kedokteran. Berarti rapat bojo to. Saking SMA Pondok Kulo untuk di UIN Malang dapat status golden ticket. Apa kuwi? Tiket emas. Pokok daftar UIN Malang teko SMA Gasek. Tapi loro sah. Free. Free. Apa free? Ora kok gak bayar ngawur ae. Masuk tanpa tes. Dan masuk UIN sulit, Bu. Masuk Unisa Surabaya. Mengke kula tanda tangan bocah iki wis iso maca Fathul Qorib. Bocah iki apal Quran minimal 10 juz. Kula tanda tangan. Niku sampai tamat teng Unisa Surabaya gratis. Nah, sing pengin ngoten niku sampun kula beri informasi. Muga-muga mboten keliru dicik putra Al-Fatihah.